Mutiara Pekandaran. Mutiara Pekandaran dalam serial Siluman Gua Gunung Indrakila. Takdir bisa dipungkir, bisa dipungkir. Ngelamun ing tengah wengi sumedhot rasane ati. Kemutan tresnane ngati kaya wis ora kanthi kepengin dadi siji wong ireng manis sareng ae denok bonde denok kang kuwaru ibu kuwaru mama ge puja. Tuan rumah, ibu tuan rumah minangkan ibu bidan dewe kang ditembangi Mas Eko mantan majikan saking Blangko nokingin saking stemane keding mitayang adoni Mama Haji Pan Boska saking Compreng Mama ngresekaken pegelan kange pegel dodok sun pegel jantung nonggone satekane Kang Mas Raden Sultan toli beli gaya biasa temen sampean Kang Mas nganti pepundhulan angrum sari nonggone sampean Serang aku ngedilan amah wilonam mimi peri mami fikri sing nirengak banget rasa amput-amputaning perasaan apa sampean blengarti yen bae wong lagi kangen niki kaya ngapa Kang Mas apa sampean beli paham yen bae pegawean sing paling pegel iki pegawean nunggu Bos SC Beras Bala Mama Elia Mimi Dinda Mimi Aira Pak Upe gawe temen ati gelisah gawe temen perasaan dibanding perasaan yang angrum sari apa sampean ki kelalen Kang Mas
Bapak Nurmani Buslastri Keding calon tuan rumah saking Citra Binong Mame Resti Keding sing beresti also Mama Elia Assalamualaikum Rai. Waalaikumsalam. Kang Mas. Singawit mau Rai. Sing mau angrum sore nanggone sampeyan Kang Mas. Ampura Rai. Lamun ia memang sareng Mama Inul Karlina Bongkok Gis Dewek sareng Mama Halwi Papa Halwi Boktone Ngalwi sing mirengat kehadirannya Kakang Sutajaya rada terlambat Raya. Maklum Raya, perjalanan pekandangan sampai Cirebon kan ado Raya. Apa maningkin jagate grigis Raya. Mau maning Kakang Raya. Mau maning Kakang Raya. Yakin. Karena ana ning perjalanan sing akhirnya sampean terlambat. sareng Bos Rental Boy sing manuk balap kaya Jena Fikri Pos Ami Glede Toli ya duduning perjalanan bae Raya. Terus Berua Angrum Sari. Yen Kakang kan masih bujangan Raya. Sebeli-beli ini hari wong bujangan Raya. Tangi turu beberes kamar ya dewe. Beberes bantal ya dewe. Sampai mangan nginum ya dewe Raya. artinya segala-gala masih dewek. Yang konon saya. Mama Elia Bos Pras SC Balap Mama Yani Pengen beli sampean anak sing ngurusi Kang Mas. Maksudnya Raya. Waya tangi turu anak sing gawe kaken hidangan. Waya pengen turu ya anak sing nganggo kandangan. Endane sapa Raya. Sing gelem ngurusi Kakang Suta. Kang Mas Sutajaya. Sampean ki apa pura-pura beli ngerti apa priwen sih Kang Mas. Papai Ani saking gabus lamaran Malai Hanin Ayahe Hani Semene katon jelas ning mata. Gamblang awang-awang pribasane. Sampean ki masih beli paham beli ngerti. Priben si Raya. Angel Kakang ngerti Raya. Kakang lebih paham. Mung tak belengaken raut wajahnya Angrum Sari. Seolah-olah sumpek ning atine. Not mele dewe minangka sing doya pisalon nana Anune si iya Raya. Ari wong ayu si ayu bae. Senajana lagi merengut kan ayu Angrum Sari. merengut tema siji. Nang nonggone sing dadi wong lanang suwe. Sing keloro ana sing pengen tak takoni ning sampean Mas. Harapan takon apa sih Raya? Hah? Tapi sampene jujur ning Angrum Sari. Serang kang ikin bontot Bapak Kaji minangkane sekretaris PNC Dewek sing ditembangi Umpamane Angrum Sari
pengen takoning sampean tapi sing tak jaluk Angrum Sari jujur sampene sanggup beli kan Mas. Apa selama kian Kakang Sutajaya kurang jujur karo Angrum Sari? Apakah dianggepe Kakang Sutajaya ini orang menghargai dilawani udan ngericek barayi gegantaran Kakang lumahku nyucruk galuh nambang rawat pengen ketemu Ibu Sawina Bos Prasmurup papae angani Ning konone memang sing dadi bukti lan nyata Kang Mas. Mung be Angrum Sari ki sebenere bingung ning sampean. kena ngoyot ning mang barayi Ora ndak sepuyeng beli tuku obat ya rai wis nginung bodrek mau Kang. hari kun kena ngapa bingung ya sayang Mas, Nun bakal wong demenan jare sampean pengen priwe? Mas ke koe keladi mantan majikan saking klangkos rengai dina pun dede kang kuwaru mamae putsa enake wong demenan priben ya rai ya enake marayi lamun wong demenan tuku permen klengkam rai Angel wis angel. Mas, dudukun. hari kun pengen apa sih sayang pengen pangsit Wis mangan mau. anu pengen cilok tarai Ciloke waras sama wareg, Mas. martabak telur rai Durung dipangan sing seli motor ning ngesor. hari kun pengen apa sih rai Mas, Angrum Sari ki emong lamun cuman sebatas kanggo demenan. hari kun Duh, masih beli ngerti bae wong lanang zaman kini ya. Masa wong wadon kudu nyarak-nyarak bae. priben sih rai Mas, nun rai Angrum Sari pengen dikawin. hari kun si rai ya jadi kandak akan maning rai Lah menurut dikandakaken sampean ki arep kapan serius ya karo Angrum Sari. apa dianggap ya kakak iki selamakin hubungan orang serius tarai Bukti kelawan kenyataan. Sampai detik ini sampean di pernah marak ngomong ning wong tua. malah kakang ki janji rai ningati ki duwe nada rai Apa? lamun benjang mengko kedauk jodoh tepung lawan Angrum Sari kakang ki duwe kaulan rai Aja kuwen gak Mas? maksudnya garpan nunggang Depok rai Numpak Depok. Arep jarak-arak koron. muter-muter rai Mas, nun rai kula ku bingung. Kapan sing lamare Mas? lamunan Angrum Sari iya memang bener pengen jaluk keputusan sing nyata marang kakang Sutajaya Ajawati rai tak jumponi sukiki sore rai Beli kue sup bae. sukiki sore rai Nganyang kue sup bae. ya durung lorisan ora rai Oh iya. sukiki sore Rama Jebu Gangrum teka ngelamar marang Gusti Sinuhun rai Yakin. temenan rai Janji. tuli aja gampang cemburune rai Angel. Mas, wong wadone siapa sing ora cemburu? Bakal pasangane bagus. Wong lanang ganteng kaya sampean mlaku dewekan. Laka sing baturi. Bisa bae ning dalan lokat rarak ririk. curiga si sifat sing waspada rai tapi bakal berlebihan iki tindakan orang bijaksana rai Jadi sampean emang dicemburui. dudu mong dicemburui rai aja berlebihan rai Konon. Ya wis kula mah wonge gampang cemburu. Soten